wonten sak pinggiring wana. Wonten satunggiling pertapan ingkang kelado asri lamun dinulu. Ingkang brastan pertapan tebing miring. Sinten ingkang lenggama daning pertapan? Kejawi madeg Brahmana ugi madeg tabib. Menikota ingkang keparap sang begawan Bawursari limpating panggraito wasis waskiteng esti nadyan kelatuk wani kurang gedugo gejol kumarucul parandene titis pangandikane sak jepane dadi sak sediane ono nedeng winong wong dewane risa juga lenggama daning pertapan sini bosan gianing poro cantrik panggiu jejanggan indung-indung ulu guntung datang kantun pisawani pun cantrik ingkang cinaket nengki pandito ingkang dari soto begawan Anoman riwusnya ngelot sawani pun ingkang abdi cantrik Anoman sigra merwani pangandikan sang begawan Bawursari datuk kemangru jiling pangandikan jiling kababaring lisan Sating Raja Kawuryan Wus Sunyoruri Silastuti Sujono Sarjono Sujono Sarjono Kelu Kalulun Kolotido Soko blah iblis laknat podo jek-jekan saking siswa cantrik manguyu jejangkan sing podo caket karaku urano sing tak caket-caket jobo mau nganoman ingkeng tansah urat tau nunggak bayar SPP
Mula ora aneh nek kowe tansah tak caketake. Padha raja sak praptamu. Sembrono, Senggono. Senggono. Tansah pinaling-aling kawidadan ring sami kula sowanipun ing abdi Purnanoman. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Prembanan. Tak tampa ndadekake jimat. Janjane aku ki ya ora madeg pendhita. Janjane aku ya ora madeg tukang nambani ora ning gandeng gethok tularing para masyarakat. Wingi kae ana wong kena kampak gulune. Wis kiwir-kiwir. Gawa mrene tak tambani dadi lan patine. Sumebar warata nek pancen lagu nambani ki pancen iso. Apa jenenge iki berhasil mergo nek mari ra urung wong kuwi cacat. Mula pancen sengaja tak panteni supaya ndang tentrem uripe. Mula terus aku iso menjelaskan kepada masyarakat, akhirnya aku dadi sewijining pendhita sing kondang kawenang-wenang. Nah iki sing dadi gumunan ning atiku, Man. Inggih. Kowe iki dadi pendhita wis suwe. Inggih. Ana ing pertampan Kendali Soto. Ning sebab apa kowe kok dadak suwita karo aku pendhita anyar? Pendhita sing lagi entas durung karuan jero cetake ngelmuku, jero cetake kawruhku. Ning sebab apa kowe kok suwita karo aku? Apa sing tak goleki? Kula nyuwun pamunten Prembanan. Kula suwita kalian Brahmana menika mboten ngukur dhateng lami lan botenipun anggenipun Ambrahmana utawi madhek pandhita. Saged ugi panjenengan menika nembe kemawon dados pandhita nanging kawruhipun sampun persasat. Mboten sagedipun gayuh dening sinten kemawon utawi mboten sagedipun kembali dening sinten kemawon. Nanging wonten ugi sewijining Brahmana ingkang sampun dangu Ambrahmana nanging ilmunipun boten kinarya damel tentreming jagat nanging malah kinarya ngobak-obak katentremaning jagat menika kathah sanget. Heeh, pancen bener pancen saiki iki ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Inggih. Ning aku ora duwe ilmu apa-apa lho, Man. Aku iki blas ora kanduwe ilmu sing iso migunani ya ming. Ngelmu kuwi sarwa cethek. Ning aja tok anggap ngelmu cethek, ngelmu ming sepele. Ning nek ora dicakke ya ora apik. Inggih. Ning nek dicakke ya iso dienggo sangu urip ana ing alam padang. Upamane tetembungan jer basuki mawa beya. Angono kuwi iki ketoke dadi sepeleke pisan. Sapa salah bakale seleh. Ngono kuwi ya wis dadi sepeleke. Inggih. Sapa utang bakale nyaur. Ngono kuwi ya wis disepeleke. Ketitik do semoyo. Inggih. Kuwi ya dicepeleke. Nek janjane kata-kata Jawa sing apik ngono kuwi wajibe do padha disinau. Inggih. Becik ketimplek. Anu, becik ketitik ala ketara. Ha kuwi ya. Kuwi nek dilakoni ya dadi lelaku sing ngapik tenan. Mula wong urip ana padhang iki nglakonana sing becik-becik. Ha ta? Inggih. Tumindak sing apik-apik, tumindak sing pokoke sarwa apik, sarwa becik. Mergo ana tembungan becik ketite ala ketara kuwi wong tumindak ala iki didelikna kaya ngapa mesti bakal konangan. Sak pinter-pintere bajing kae mlumpat, mesti kala mangsa bakal tiba. Sak pinter-pintere nyingetake batang, kuwi kalau mangsa mesti bakal mambu. Inggih. Kuwi tegese sak pinter-pintere wong nyingetake tumindak sing ora apik kuwi mesti bakal kawanguran dening sapa wae. Inggih. Ah, kuwi. Kuwi mung hal sepele. Sinau ora usah perlu sing jero-jero. Sinau sing cethek-cethek tur diamalke. Kuwi malah luwih prayoga. Sapa sing bibiti ala wahyuning bakal sirna. Kuwi ya tegese ya jero. Ketane mung hal sepele, terus wis dingerteni wong akeh. Ning kadang kala kata-kata kaya ngono kuwi malah ora do di lakoni. Sapa sing bibiti ala wahyuning bakal sirna. Wong ki aja sok dhisiki tumindak ala. Merga wong tumindak ala kuwi mesti bakale sirna, bakale ketara, bakale musna saka lumahing bumi kuwi kroping langit. Inggih. Wah.
tembung-tembung ngaten menika janjanipun ampung sepele ning jebul. Nuwun sewu tumanjanipun sae. Ah, rasa ndak tak perlu nggak mikir tembung sing angel ayu engkong si kasembadan ning gias to. Iki malah ora paham. Inggih. Sing wigati tembungan ini diopeni migunani tumraping lian lho kalo yang ada wikir tak sepele lho migunani tumraping lian wong urip ana alam padang iso migunani tumraping lian uripmu ki migunani ana tumraping kiwa tengenmu aja uripmu ki tok migunani tumraping awakmu dhewe ora ana gunane kowe ana alam padang isamu apa kepinteranmu apa tumanjakno kanggo kesenengane wong kiwa tengenmu inggih migunani tumraping lian mengkaten tasih kathah nggih penembahan oke nek gelem taun sak ya oke pirang-pirang wis to ora usah dadak kepiye-piye apa wis tembung apa tuturi andayani lho kuwi ya tembung sepele ning ketoke ora do digatekke melu nek mburing tetep ndayani kuwi ya angel dilakoni inggih ngono kuwi wae inggih menawi namung menika janjanipun kula sampun apal nanging kula kepengin pikantuk ngilmu saking sang penemban langkung saking menika. Kowe urung tekan kowe. Kowe urung iso nampa ngilmuku sing abot-abot. Ngilmuku ki ora sembarangan. Oh inggih. Sadurunge nampa ngilmu kasampurnan saka aku, kowe kuat apa? Nglakoni poso 100 dina. Ayo. Ora kuat kowe. Kowe pepetingane jalma. Unusan yang tita ngonais aku gelem medjang sastra cetra paripurna yang wangsit sastra jendra pangruwating diyu kawro panunggal sangkan paraning dumadi kawro kasampurnan woo ora saben wong iso nampa inggih selagine Dewi Suneti sanes kersanipun kalau bojone sih sawah, bojone Wisrawa Sukesi, Dewi Sukesi biyen gane nampa Aji Sastra Jendra Hayu ning rat pangruwating diyu sinartan blendenging katresnan mula terus ora tresna karo Prabu sapa Danapati tresnane karo Begawan Wisrawa monggo Wisblokan Wisrawa ming nglamarke Dewi Sukesi lah Wisrawa nalika semana ya kena dampaking Sastra Jendra Hayu ning rat pangruwating diyu pendhita sing ora nate ketel kelepetan dedosan kena dayaning Sastra Jendra temang lumpruk tanpa daya calon mantu dipek dhewe mula terus anak-anak Kumbakarna nuwun sewu kae dadi tandha blendenging kamurkan inggih kok anak-anak Rawana inggih ingkang bajeng menika Rawana anak-anak Rawana kuwi mergo blendenging kamurkan katresnaning Wisrawa karo katresnaning Sukeksi mbabar watak angkara budi jandala ingkang meh ngobar jagat saisine ning dewa ya paring pangapura karo piyai loro kuwi sing wis padha nglenggana keluputan mula terus peputra Kumbakarna Kumbakarna kaya arep awake gedhe kaya buta ning atine apik inggih paham inggih ngertos penemban. Nah, mula josok sembarangan, main ngelmu itu bahaya. Oke, wong sing kabotan ngelmu malah kentir ya, oke. Mula ngelmu ini, kudu diukur karo kekuatamu, nek kekuatan iki, aku nampa ngelmu iki kira kekuatanku urung mampu. Ayo diasah sik. Cerone wadah iki wadahe dijembarke sik. Ngono. Ben supaya aman. Ngelmune. Inggih. Ora mung sak kepenakmu dhewe. Sesuk tak paringi ngelmu. Inggih, ngestaken matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun tanpa pindhan, Premban. Datusaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Anoman. Lah iya. Aku ya isin nek kowe metu saka kene kok tanpa duwe tanpa cemental apa ta apa ngelmu apa apa ta apa. Inggih. Matur sembah nuwun tanpa pindhan. Nek cara mbiyen kowe suwita paling mung di latir Pak Boletus. Apa Pak Boletus? Tapak kebo sing kile 100. Ha. Kuwi mbiyen ya dadi ngelmu, jane kuwi werdine ya akeh, werdine ya ana. Oh, inggih. Inggih ngaten Premban. Lelu. Ha. Angel ta? Menapa menika? Telek nang alu. Doyan apa kowe? Mboten.
Wong mut mejang ilmu, wong mulang ilmu. Kuwi nek karo sepaneng, ngelmune ora ora cementel. Mula pertapan gonku kene iki kowe ngerti to? Pertapan gonku kene iki pintu gerbang kae wis tak tulisi. Inggih. Wis tak tulisi. Harus suka dan tertawa. Lho, dadi mlebu pertapan iki kudu guyu. Nek sepaneng ngelmune ora cementel. Inggih, ngestakaken dawuh. Ngestakaken dawuh. Tekan pecerabahan ini kita tahu tau percabahan kira-kira ini sepi mesti tak setelin dangdut mergo hatinya main seneng doang inggi supaya mengko nompong ilmu kuwi iso dinggo dangdut penjengan mereka kok aneh-aneh kula nyuwun sewu kula suwi itu kalian pendito ingkang sajaipun geculku marucul namung penjenengan ning mawa apa sini mengandung lho, engkau mengandung sinten saya aja lucu saya mengandung ilmu arpa guyon yang tetep mengandung ilmu rasa kepenai dewe inggi, inggi ah man wonten dawu aku jani ada omong karo kowe badi ngerti kau menopo iki tae ke arpa no dayo lho, kok penjenengan ngertos ngert lah, weh lah cagi kok maido karo aku ya aku kis arep ana daya kuwi aku ya ngerti dayaku ngelih kuwi aku ngerti mlopo iki wis to anggere omongan terus ana swara mesti dayaku ngelih inggih bali suarane weteng krungu inggih inggih ha iki kowe rasa melu-melu nek dayaku tekan ngene tak wangsulane nek kira-kira dayaku ngargai rame pertapan tebing miring ini inggih kok namanya pun tebing miring sakarepku kok rawel jeneng gawe jeneng aku kok kowe ribet to lah inggih inggih engko nek dayaku tekan kene tak wangsulane ora sampe lumelu nek engko semakin meruncing keadaannya terus dadi arep dadi gegeran kowe siap-siap iki ngestaken dawuh kinten-kinten dayaipun sinten nek miturut penerawangku saka kene tak tonton saka epek-epekku iki tahe sing teko iki bangsa Nerpati utawa bangsa piyai ning arep dikaya ngapa nek piyai ki engko arep gawe kisra arep gawe rame rasa kuwatir aku sing tanggung jawab iki ngestaken dawuh kena mundur iki ngestaken dawuh perlumban pandhita kang kinarya wangsit Indo kumbang ngajaping matu ngajaping matu sarining tawang ing ong dari ngantor paripun sampe Mbak Wacono asal rawipun begawan duno pati harus ngeningin dumrojok tanpa lapan karya cingak sang perembahan bawur sari Sake
sawise nampa amplom. Amplom. Apa mau direm karep-arep terus-terusan edian tenan. Oh, le le kandak blekutu selalu gembal semarante semarante. Dipate pripun? Niki ra mboten kleru dalane ta niki? Lho, kleru pripun? Ngendikanipun anak Prabu Duryudana kula kedhasowan wonten ing pertapan Tebing Miring. Nanging sampeyan kula dumugi wonten pertapan Tebing Miring lha kok loh, niki kok ngamboten pangling menika? Nek miturut nuwun sewu pasuryanipun rek. Menika rak kadidene Ponokawan Bagong to menika? Lah nggih, lah dalara kok malah Bagong dadi pendhita bareng. Weh, lah murite ya akeh men. Wiwit saka pendopo nganti aglar tekan dalan ning kanjok ana ing pertapan kabeh tirik-tirik padha suwita karo Begawan Bawor Sari. Iya, wong kali nyandang ya iso ra pokro. Lho lah iya. Lah ing atase pendhita kok ming kudung cawet kaya ngono kuwi marane piye? Aja sembrono popo wewe. Iki lento nang ngendi? Aduh. Kowe padha slamet Bagong. Ampun ngawur gawar ngawur. Sampeyan nyawar nyawar. Nyawang. Sampeyan nyawang kali kula. Blegere raga pancen Bagong. Ning kula trimresani kanthi permana jati. Loh. Tak tonton nganggo permana jati kowe iki ya tetep Bagong. Kowe ya tetep Bagong. Lah kok dadi kowe dadi pendhita ning pertapan Tebing Miring kene? Karepmu apa? Aku tadi kowe medhar kawruh ana ing pertapan Tebing Miring kene. Terus aku tak takon karo kowe, kawruhmu kuwi apa? Ngelmumu kuwi apa? Lah kok dadi kowe wani medhar kawruh dan madeg pendhita ning pertapan Tebing Miring kene, Bagong? Nuwun sewu saderengipun sami wilujeng to. Wah. Telat. Wis rembugan ape-ape kon lagi mbagekake. Ayo tata kramane. Slamet tekan aku. Rekana pati sengkuni wilujeng. Iya, selamat Bagong. Syukur. Wigatosipun menapa rawuh wonten mriki sampun ngantos duka-duka. Ingkang prasaja kemawon lan ingkang menapa nggih naminipun Semeleng Penggalih. Sampun ngantos mangino. Dateng kula anggen lumapan wonten ning pertapan Tebing Miring mriki. Ngene Bagong. Ngerti ya to praptaku ning papan kene iki ora saka karepmu dhewe. Nanging aku dapur diutus dening anak Prabu Duryudana. Lho, diutus dening sinten Prabu Duryudana? Ya. Ngerti ya, yen to sono telung sasi iki, telung candra iki, anak Prabu Duryudana kuwi nandang roga. Lho, malah apik sehat. Pun wonten telung sasi anak sinten Prabu Duryudana berolah roga. Nandang roga kita kesel lara. Orang gawe macem-macem kok seneng ditembukan karo piyai kok misah kepenak dhewe. Sabar Kakang Durna sabar. Bagong niku nek ngendika nggih kaya ngoten niku. Tegese nandang roga kuwi lara. Lara. Mangke nalika semana anak Prabu Duryudana tumuli paring dawuh karo aku. Ingkang bisa nambani karo gerai sinom Prabu Duryudana kuwi mung kowe. Kowe ingkang madhep pendhita ana ing pertapan Tebing Miring. Mula waktu dina iki soanku utawa praptaku utawa rawuhku ana ing pertapan Tebing Miring kene mong ingkang wigati rimboyong kelawan kowe ana ing negara Ngastina. Nek kowe gelem tak boyong ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan dene ora. Oh, yen apa kudu Begawan Durna meksa karo Begawan sapa jenengmu? Bawor Sari. Bawor Sari supaya prapta ning pertapan utawa ning negara Ngastina kanthi sarana tak jiat yen perlu tak bondo tangan tak kerincong sikilmu Panono kawan. Kagat risang ngapirang urinang koki nambet kambet ngong dosang reknaning pawono yosi tukang walangati ngong. Ono rawuhmu nang kene sejatine wing arep gawe geger papan sing tentrem, gawe rame papan sing becek.
Begawan Durna. Nek niate Mbok Prabu Durna liar golek tamba, kuwi ya ora kok aku dijiat mrana. Ning kudu Prabu Durna rawuh ana ing pertapan tebing miring kene. Ingkang wigati bakal tak tambani. Nek sampeyan jiat karo aku supaya aku suwane negara Ngedina lah sing kapitunan cantrek-cantrek liyane sing padha kapitunan mergo kelangan karo aku. Mula waktu dina iki rasa kokean gunem sing tanpa guna. Sampeyan gelem lunga saka papan kene apa ora? Nek ora gelem lunga saka papan kene, aku sing ora nrimake anak buahku Anoman sing bakal ngrampungi karo kowe. Cetha nek kula warga iki sira pertapan tebing miring. Nggih. Prasetyamu karo aku lahir batin Leswita, lahir batur. Mangkatonan. Ih, ngestaken dawuh. Kurawa dunturke nek iso nek ora iso ya wis mengko kowe omong aku rampungane. Nggih, ngestaken dawuh panjenengan. Lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ngong onangkono magawe kelariro wang wang sing betengi Begawan Bawursari dasar para nyoto kartomarmu. Ayo gelem bali apa ora? Ora gelem bali, ora gelem nekuk barisan aja takon dosa. Aku sing bakal meksa bali ning para sata Kurawa. Wah, ladala. Yen ngono wani ora sing tawedene apamu. Ora minggas ngarep tebak dadamu ngene markaning patimu sing ngolino prap teng lalis kartomarmu. Thank you.
Sumaranti, Sumaranti, hawelah, hawelah. Kau orang karu-karuan di bate. Beripun ngakang Durno, Kurawa bubar sarsaran beten kanten-kantenan. Kados mekaten lampani, belum tuturi mon, tuturi mon. Lihat dina pancen. Isa dilimpe, mengi bakong dilimpe di kawatan. Ana sumebang wang aruna atine traning uga rapuh sataning kukila reng kanikara sagetar kene dongane engkong kakang Narada kakang Resi Kanika Putra wah merencong Warudaya menapa iki jagat geger kalebet kayiwangan katrak ing gawa panas krana kawontenanipun pandhita anyar katon ing mapan wonten ing pertapan tebing miring ing ngagelar kawruh sang temakata poro kawulo miwa poro satrio lan poro brahmono ingin samyo semuyut dateng pangrai pun sang begawan bawur sari malah rausing manakulo kumacelu kaselak lan kepingin kados menopoto pemujutarani pun begawan bawur sari teko ngewak-ewak akan jagat kakang Rodo ngat langening kalang iwan agar pandan moncar tinoler kakonang surem sorot etan badan kasoran pacaring purnama yang kekono dasari mongso katiko menawi telah mengantar monggo dikulo dereaken monggo kakang Narada sing langit kelap-lapaton
Lir kinsanging risang mawe gandrum ing ong mastunama sidam sekaring bawono langgeng apa iki kang keparap begawan Bawarsari dasar kepara nyata lho kita mboya basa lan panjenengan ulun ulun diwaning para dewa teko kita mboya basa apa kita bakal terus entuk sot saka panjenengan ulun pripun entuk pot entuk sot soto mboya paketo sot tegese kita bakal nampa paukuman saka panjenengan ulun nuwun sewu bukulun kula madeg wonten ing mriki menika minangka brahmana lan kula mboten ganggu gawe dateng sinten kemawon lan kula sampun nyuwun idin saking dinas pendidikan terkait menawi kula badhe nyebar ngelmu ingkang badhe migunani tumraping masyarakat kathah nek kula najeng nyingkiraken dateng kula monggo mboten napa-napa kula manut kok dipun singkiraken ulun ingkang bakal ngendhangi lahan jeneng kita Bagong ah monggo naipun jenengan ngersakaken mekah Bathara Guru kok njaluk tulung karo aku. Kosek lagi iki kok bakal malah kudu ngandhuk iki ngapa ta iki? Oh iki mau sapa ya? Terus sing gara-gara awak dhewe mau sapa, Reng? Wah, aku ya ora ngerti. Mula kok le mlaku kok ngeri-ngeri. Bagong kok ditiuke banget anggrono es teh tuku. Anggrono es jeruk tuku monggo le ngombe ador awake dhewe ndak dijaluki. Wola, monggo Bagong biasane ra duwe duit. Waduh, cilaka iki ra ndedet receh. Pertapan kok ketekan kere-kere kaya ngene. Ngarep minta-minta iki. Wah, suarane oleh. Eh, kowe sapa, Pemban? Begawan Sidik Wajun. Sidik Wacana sapa? Anu Begawan Bawarsari konane aku. Nek aku Bawarsari tak ganti jeneng ah. Begawan Gendro Pamungkas. Wah. Eh idonono ndase wae Pak wis kowe. Gendang Badar kuwi aleman cah kowe ora. Eh kowe iki lak Bagong to. Us. Ngawuh gawar ngawuh. Begawan Sidik Wacana ya Begawan Gendro Pamungkas. Hah? Kowe sapa kowe wong kene? Aduh, kaya arep jangkan-jangkau rasane. Ih, kowe. Awak wis ketone Bagong kok. Eh, Bagong lah kok dadi kowe ninggal terus kowe gawe Bagong meneh kae karemu piye? Kowe ra kathok olahragaku to. Aku dadi tok suwek. Marai aku ra iso lari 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 lah. 12 le omong Semar. Lari-lari kok lari-lari ra ora. Karemu piye kowe iki ponokawan ya ponokawan rasa dadi pendhita sing aneh-aneh. Salin ora. Aku gelem salin nek pancen ana ruang ganti.
kabeh mah. Aku gelem salene panjen Semar iso ngalahke aku. Eh, kowe nantang karo aku to? Kowe nantang karo aku to? Wah, pancen menungso ra ta. Iki apa? Semar ngetokke geni karo Bagong ditangke, Semar ngetokke angin karo Bagong ditangke. Saka kaya eh padha-padha sektine, padha digdayane. Ayo. Aku kalah. Apa ora kobong? Rokokku sing kobong. Tapokmu kapan kowe? Sale ra tokke wondo. Wis pak gak cekat-ceket ora. Bagong kowe ganti ora? Ganti ora? Ora ganti tenan. Kowe Bagong. Wong anak kowe. Wes pak, waduh, waduh wes. Lah kok lemu ampuh kok mung nganggo anduk ku jane lemu entuk nang ndi? Aku ora mancing. Terus ngerti-ngerti ki nang dhuwur wae dapur ampring kono. Bagong, rasa golek iwak, nyotane popok. Ayo kowe mau. Kowe digdaya, Pak. Kowe mau nek tak nggo jajan nang angkringan. Mangani apa-apa nek bar mangan kok tanggo kudung ora bayar, Pak. Pak. Gareng kok ana suarane? Kok ora ana rupane? Truk. Reng, kowe iki nang ndi? Kok aneh-aneh to, Reng? Kowe iki nang ndi? Pak. Bagong. Lah, tenan lah. Gareng sing iso ilang to mergo bapakku. Ilang matamu. Apa kruyuk pembeli angkringan nutuki kabeh aku manganan sate terus tak krukupi ra iku tak niki ngarepe bakule iki malah muni ngapa mencicil mas ngono ayo ketok karepmu piye la Bagong kae mau sapa kontene ya salinane Mas, wis rampung lek nyambut gawe. Aku wis leren lek dadi pendhita. Lakon kok ming opok wewe. Sing nanggap ya ming bolose enak iki, Mas. Angger dikeki gayeng-gayengan ngene iki ra seneng ora jamak-jamak. Kowe ganti ya. Wis akeh dawuh, Mas. Walah, mantuku wedok to. Ike, Romo. Wah, bojone Bagong kaya Bakoh. Gileleng iki tro, iki meceli kayu bareng nang. Meceli kayu menek uwit. Ngerontok kambil. Aku rak mulai awakku resik kan aku rak tau nyambut gawe. Lah iya. Sake ora. Kono mulai kono. Yo dek mulai yo dek tak terke yo mulai dewe wae Petro ya are macem-macem terke terke ya ini kiki rawan rawan apa kowe kuwi sing bebayani kok iso tak tabrak tenan kowe rek modal nggih
Matur nuwun, Dik. Nggih, nggih. Kula tak wangsul. Wis kono ati-ati. Lihat sing peteng. Nglu. Sing padhang, heeh. Padahal kira krungu mak arep apa neng protelon kok kon jajul kalau menjengmu ya apa wong kok kaya ngono lho lha terus iki garis besare piye bab aku ya bingung pak ya wis rong jam apa heeh apa mau pesenane lakone kon guyon wae rasa sing werna-werna iya sing sarine Bagong ayo aku wis bingung arep golek lakon apa ya. Sing jeneng Slimane ya wis ngene iki, sing baku wayang iki dikenal karo masyarakat. Heeh. Wayang iki ditresnani karo kaum milenial. Heeh. Kowe sing saiki lagi dadi digandrungi karo kaum milenial, aja digawe gelo. Men tresno karo wayang, wiwitan tresno karo Bagong, sak suwene mengko saya suwe tresno karo liyane, tresno karo budayane dhewe sing adil hukum ya kuwi pergelaran wayang kulit. Tepuk tangan. Rasa. Kagem Semar. Wis ora usah ditepuk tangan, tepuk tangan. Aneh-aneh warna-warna. Ngono ya, Pak? Heeh. Muga-muga ya langgeng sak teruse. Slimen ki fleksibel, Pak. Heeh. Nyuwun laku sing baku oke, aton aku iso. Ya. Lakon sing gocek, lakon sing ming guyon-guyonan, dinggo memperkenalkan wayang kepada kaum yang belum tahu tentang wayang. Oke, saya juga sago sak kanca, Pak. Eh iya, bagus. Dinggo iklan ya oke. Mula ora usah wedi, ora usah kuwatir. Monggo wektalipun tasih kathah ing wulan Juli. Monggo kula aturi ngisi kanthi wayang Slimen sedaya saged sae samudayanipun. Purnawirawan Marskal Madya Bambang Sulistyo kepareng hangaturaken kekayon dhateng Ki Seno Nugroho. Wiseng yu Purnawirawan kagung miwah putri ingkang Benedi Darmo handung kapiti mongso kolo paripunan kejo karno urut runcing toto adicero wonten kalenggan talun niko purwo Madya Wusono sampun katindakan dening poro-poro ingkang kriji kanthi lulus rarjo wilujeng diri ing sampe kolo ingkang niko kulo minongko jejering pambyoboro ing hambuk pilih angin kulon diri akan lampeng hati coro purwo Madya Wusono kathah pinang kelepatan estu nyun agung samudro pangsami sumogo hati coro ingkal ngantil niko kapungkasi kandi wasan hamdalah alhamdulillahirobbil alamin minungko sesantining saking penjenipun bopo Purnawirawan Marskal Madya Bambang Sulistyo dalsan kulowongso kuncoro aruming bongso hamung tumunung aneng luhuring budoyo wilujeng hambreksani giaran ringgit purwo sedalun atas ingkeng badik kandidakan dening dalang Ki Seno Nugroho hamung semantan ingkeng datus atur pulo ing wasono billahi taufik walidayah
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun matur nuwun. Thank you.
prasangka kumenyar ya Rumenggore manggen tanpa siring Selat merimbang jagat karono silam todo kau sisaning di sono sono sinabung lamlo kesemas setantir lambai budo jinan turut utur katilo tulot tulat melap dan baratio minor sitong koma pramis koro karono dia tuh yang zaman burwo binar dita menglalo tomeng kota kapasan aling gebito tanggunan geng prabang matumpo tumpo marmo banggung panggung panggunggung sang rawengkota sebebya dumadining wayang purwo purwakani kondo linarik rututik boso dongeng kuno ngemusu roso yen inaraso yokaraos mulat sariro hang roso wani berundiri roso rumongsong rumangsani lirjar mo milukoco jarwewes renangkut cancar itu lo kecilis gemelar jroning bakliran jagat jatin amriksani pagelaran ringgit purwo Suryo Condron Darum Nyang Kartiko pinurbo kudrating kawoso sari ratri hangi teri bawono purwo tekeng duksino gilir kemanti teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulang kangkar kemangkar kaya siram pun kaya jahabat tingkerbya dadyo kadang ing kutu-kutu alang atugo beron wono miang beron daya dadyo beranak tanpa wicalan padang terawangan nari sanggibang rawi ing ngarsa merbawani jagat munggung jagat hitam untuk mungup-mungup munggung hangren ibu kerabang merengangah lamun kaiksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunuh sanggibang arko katun semua balak kanan kiri ngabangnya semua jenar kapar bawah semua hari sang hilang basonto tanon tu katun ijo royo royo hamangku gunung ingin biru moyo moyo pucuin gunung ini melantar danu kasir dan praban jono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangu selain kaulo dasi dinurar sang upoyo buko jinawi gemak ripah karto toto tua harjo dasar negara gede obore padang jagati dhuwur kukuse turta adoh kuncarane turta kasusreng monco brojo lah sinten to wau ing asta bicarane ngadil brojeng durwati menang ngucapno dosa namaning sang nata dosa raning sepuh nama wis mestani dijuluk sanata prabu sri bathara kresna ya sang hari murti ya sang sosro sumperna ya sang kesawa ya sang danardana ya sang Narayana, ya sang Wisnu Murti, ya sang Wisnu Dewa. Nata lamun alam rupa pakuning bumi ing hanggung jejegaken kautaman. Risa juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating ubathara.
Yayasan Kang Batara Suman Angin Jawanta Binayang Kayang Sangganing Hapsara Hapsari saking kasuwargan katingal hanggeng kempasipaning para wadyabala para nayaka para punggawa liwat sangganing para kawula pengambil mlebar Yaya Samudra datan po tepi Angebai jroning stinggil natur tenegaring Durawati miwah baludak ngantos sak jawining alun-alun negaring Durawati datan gantun sanggane wranung-anung tunggulipun raja ing Dwaraka ingkang sampun kepareng kerpepeh kerpepeh pindha sapa metarangan suku Jambu teken Bodho mabukuh Susilastawa menika to warnane kadang nata senopati ning raja ing Dwaraka Saturing garbo Juraden Haryo Setyaki ya Wresni Wira ya Tambak Yudha ya Yuyudana ya Bima Kunting Satra Sekti Kalintang jayaning perang betasan pilih tanding boboting Yudha tinata mendat jero mender tinumbak bengkung sinudha putung mila tatal mokala mendat dos beteng ketanggulan ngewo projeng Durawati lenggahing Raden Haryo Setyaki menggerakkan sang nindyo mantri muka parsaning kerja ada dalam mimpi doro kandang erkino patih Udawa ya sang kresneng koro wasintinya pranoto toto rakitin negari Durawati miwah pranoto sagung poro kawlo dasi belut adal muka lamun tansah cinaket dining seribu minoto ing Durawati sang Prabu Sri Bathara Kresna ing jawian der melabar sanggane para neka samya gantung pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan wasala labet kadang para sebo ing alun-alun hamidat gendera rontek umbul-umbul kekitrahan tendanu yayahi monto ing mangsa labu bayi megar pilih jamur barat ing mangsa rendem tumbak ing rangep ing jating arep mangsa ketiga Palang dini katingal didem jinem permanemat daning pasewangan negaring Durawati pindari natian gegodongan terang ngobah samirono datar mampak kabar sombong suaraning pratunggu menyang rangin miwah tangi ing maranggona karyasri seneng mat daning pasewangan negaring Durawati dadak sakoling nanti kamis tinggal rawi pun oto agung ing manduro sanoto Prabu Seriban bolo diwo riwanya lenggah jajar lawan sang bumi noto anyarangi bendi monyo mangungkung kacino beli sanoto rasa medar pangandikan dati aku mangunui jeling pangandiko sanoto Prabu Sri Bathara Kresna ingin diri kabah bari melesan Mbah Niring kulon kapurpori sang murbeng rat Thank you.
Sretingon ning pasewaka Peteng Otyono Miang Pandra Sarworokmo banyo kang so merat kenyaring tejo sisiring adik kong kong wimbo kekondom re mi Maruto Maruto Mando mangambar kumas om ini mangsuk menemang di luwe
ana sasmintan ingsun jagat wasisane Ubadara. Ora mengko to dhisik Kakang Pati Udawa. Satata nggulira ngadhep ana ing ngarsane ingsun Kakang Pati Udawa. Padha rarjo sapapanira Kakang Pati Udawa sawetara ngadhep ana ing ngarsane ingsun madyaning Datraya Negara Indrawati Kakang Pati Udawa. Nuni diweji sesembahan kula. Pangayom mengkula wonten madya padha prapting delahan Gusti kula ingkang sinuhun ing Ndrawati. Wonten sabda paduka amargi dhateng wiswanipun ing abdi kepatihan sowan kula manggih widodo niskala. Mboten manggalan setunggal menapa. Wonten sabda paduka amargi dhateng sowanipun ing abdi keparenga ambabaring ingkang sejati badhe wonten dawuh menapa sinuhun keparenga hamba barono ing kedhateng abdi pun Patih Udawa. Kakang Patih Udawa ya. Kadiparan nggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun manata tata rakiting negara Ndrawati. Kakang Patih Udawa murid yakin matur marang panjenengan ingsun. Samendhang aja ngantun ing karempit Kakang Patih Udawa. Nyawa-nyawa jimat kula, sesembahan kula diweji menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja. Sadaya mboten badhe ngujiwani para kawula sami sayek saka kabeh karya luhuring nusa bangsa tuwi negari Ndrawati. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridaning aprang. Sawanji-wanji praja paduka katemping marang muka mboten badhe gepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuhun. Abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji sembahan kula ing Ndrawati. Dadake bombong tiasingsun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna nggonira ngadhep ngarsane ingsun Kakang Pati Udawa. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat sinuwun Prabu Ndrawati sembahan kula. Nun amin pasang kaliman tabi tinebene mila duni demawahing tawang towang Koko Prabu. Sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang raying Ndrawati ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Ubadara wayahe jagat Patih Indra Jaladewaku. Yai Kresna hiya tansah pinanganing kawidadan niring sami kala praptaning pun Kakang ing Praja Ndrawati sarta asung paseganing Yai Prabu Wustatompa. Akarya bombong bilawaning penggalipun Kakang. Ora liwat pun Kakang ngaturake pudya pangastawaning pun Kakang kunjuka ngersaning Yai Prabu Ndrawati. Kula pun dinggo jimat paripik dayana ning kasantosan Koko Prabu. Mugi amawahana kasantosaning lair batosipun ingkang raying Ndrawati. Pinarak ingkang langkung sekeca kaecalna jiga kelawan pekewu durgama sangga runggi lenggah paduka wonten ing Datraya Praja Ndrawati Koko Prabu Yai Prabu Kresna kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun Kakang ana ing Praja Ndrawati dina samengko iki Yai Prabu Ndwaraka Koko Prabu nadyan ingkang raying garba rujipun Setyaki kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kadangipun Kakang Dimas Setyaki tak tampa. Jadi ngabekti arepun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Yai Wresniwira lha mundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan lan mugi kasekecapno anggen cengandi kula enggak ya Setyaki kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ing Mandura diwaji sesembahan kula pangayoman kula wonten ing madya padha Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura ing abdipun Udawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Kakang Pati Udawa. Iy, kasinggihan mengaten. Kakang Udawa, wonten timbalan ing adawu. Yen peranganing para nayaka punggawa munggah Yai Prabu Kresna atur bekti kelawan pun Kakang utawa panjenengan ingsun tak tampa kanthi lega-legawaning pegal ingsun. Nanging yen to Kakang Udawa ngaturke bekti karo Baladewa, aja lara atimu. Yen to bektine Kakang Udawa ora tak tampa. Waduh sinuwun. Lajeng dosa kalepatanipun ing abdi menapa menawi kula nandhang dosa keparenga amidana dhateng abdi mun kepatihan kula mboten badhe selak
Waton paduka Gusti kula ingkang sinuwun kepareng paring pangandikan dosa kalepatanipun ingkang abdi mapan wonten ing pundi Kakang Pati Udawa wonten timbalan aja kaduk ati kajron menapa yok dene Kakang Udawa ora luput tumraping Baladewa nanging ngelingi nalika Baladewa isih muda tumaruna Baladewa mapan wonten ing Widara Kandhang ginala mentah dening bapa Sagupa urip bareng karo Kakang Pati Udawa akeh ngelmune Kakang Udawa ing kinarya sangu tekan sprene Baladewa nggone mangreh projeng Mandura turta yen ditonton babakan yuswa utawa umur luwih sepuh Kakang Udawa tinimbang Baladewa ora ana jamak lumeneng ngatasé werda ngaturake sembah kalawan taruna wong tuwa ngaturake sembah kalawan bocah enom dosa apa ing bakal ndak sandhang nadan aku wis dadi ratu Kakang Pati Udawa dadi pepatih ana negara Indrawati nanging Baladewa ora bakal isin aku ora bakal rumangsa wirang ngaturake bekti kalawan Kakang Udawa aja Kakang Udawa ngaturake bekti karo Baladewa ning sembahe Baladewa tampan ana mriku estu sinuwun ya lahir batin waduh matur sembah nuwun jebul isih ketok uwong awakku neng kene entuk sembahe naratu neng omah mung dipadoni bojo wah marem marus sing manah kula sinuwun dipun prayoga kenangipun lenggah Kakang Udawa kaya sura kurang prayoga praptaning Baladewa negara Indrawati Koko Prabu sasampunipun lenggah ing langkung mrayogi menawi dipun kemarengaken ingkang rayi nedya lumriksa menapa ta wigatosipun dene tedhak paduka wonten ing projeng Indrawati ingkang boten cecok ingkang saderengipun Duka Koko Prabu menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadito mraping para kadang sento pinayungan yuwananing Wang Mahanasa akarya bombong penggalipun Kakang dene dungkap ingkang angka loro dadi weruhanira yayi yen to sak temene praptanipun Kakang ana ing Rajeng Drawati iki ora saka negara Mandura nanging budalipun Kakang saka negara Ngastina saking negari Ngastina ya pancen mengkono dene wigatosipun menapa Koko Prabu nggih sawetara pun Kakang bakal crita lawan sira Yayi Drawati nalika semana pun Kakang prapta ana negara Ngastina nampa timbalan ing Yayi Prabu Duryudana sawise pun Kakang prapting negara Ngastina tumuli Yayi Prabu Ngastina paring dawuh lawan pun Kakang yen to pun Kakang kinen nyatakake lawan pekabaran ingkang wis bena tombok bakul sinambiwara pawarta binandunging Karna kahanan ingkang dumadun ing Rajeng Drawati kawontenan menapa Koko Prabu Resna wonten timbalan ngelingana yen pun Kakang kuwi kadang murdo pun Kakang kuwi kadang tuwa tumraping sira Yayi Drawati mula pandanguning pun Kakang iki mau wangsul ana ingkang kanthi pertitis aja mbok longi aja mbok imbui yen iya ya iya nanging yen ora siadi matur kalawan pun Kakang yen to kabeh mau mung kandhek ana ing pekabaran Koko Prabu wonten menapa ketingalipun sajak wigati mbok keparangipun Kakang Rada maju nggoning Abiyantara kula semanggaken Koko Prabu Purbawasana nasta paduka Kanjeng Koko Prabing Mandura ya Yayi Prabu ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan Yayi Prabu Kresna hancrah ingkang puswita rum silring samirana mrih Om sekar kado Maweh raras renaning driya
pawarta menapa Koko Prabu kaselak nata ing raosipun ing rayiing Ndorowati ngawuningani sabda pangandika Paduka Kanjeng Koko Prabu Kresna wonten timbalan kabar sumebar warta saindenging jagat kabeh nganti keberbegen marang ngumandhanging pawarta ing ngemu sumebar apa pancen kepara nyata lan apa pancen bener lamun sira yayi kagungan putra angkat Kresna, iya wonten dawuh. Apa pancen kepara nyata lamun sira yayi kagungan putra angkat? Miturut ujaring para kawula, nganti tekan talinganing ya Prabu Duryudana, yen to yayi Prabu kagungan putra angkat ya kuwi wujud pawestri. Mongko wit dina iki lan tekan mangsa kala iki, putramu wis dungkap dewasa, ibarate kembang babar gondo arum, wekasan akeh kang kepadha kepengin ngencuk marang sarining puspita mau. Koko Prabu wale-wale menapa estunipun menawi sampun tat paduka dawuhaken menika kepara nyata lan kepara saestu. Lho, bener. Inggih saestu. Lah kok dadi si Adi entuk putra angkut mau lara-larae piye? Nalika semanten ingkang rayi nedheng badhe nindakaken manembah dhateng purbaning Wang Mahanasa wanci tengah ratri dumadakan boten kanthi kanyono-nyono jebul wonten satunggiling kenya remaja ing mapan wonten ing sanggar pelanggatan sareng kula dangu wanita kala wau prasaja kalawan ingkang rayi boten dadah boten pernah boten kagungan tiyang sepuh piyambakipun ugi boten mangertos dumadakan sampun mapan wonten ing sanggar pelanggatan negari Ndorowati tumunten krana kula nggadahi raos las dhateng lari menika lajeng kula tanting lari menika tumunten kula anggap dados anak kula piyambak sakmangke sampun mapan wonten ing Projeng Ndorowati. Apa pancen bener yen Padmajamu angkat mau ingkang wewangi endang loro temon kasinggihan mekaten Koko Prabu. Wah, atal jagat wa Bathara ya jagat pangestu ngoro mongko miturut ujaring para kawula akeh para putra Nalindra akeh para satriya munggahing para Nalindra ing kepadha kepi-kepi lan kumajelu anyedi marang sekaring kedaton ing Ndorowati ya kuwi kang aran Endang Loro Temon. Kusik, aku jane tak nyuwun prisa karo Yayi Kresna pasuryane Endang Loro Temon iki kaya ngopo lah kok dadi nganti persasat akeh para satriya ing kepengin ngayonake marang Atmajamu angkat ingkang mbok temokake ning sanggar pamelengan mau. Koko Prabu mboten nyono-nyono menika laring teng mboten dadah mboten pernah nanging menawi paduka nyumurupi dhateng pasuryanipun anak kula pun Endang Loro Temon imbanipun kadidene widodari ing teng gonyang wonten ing Madyapada tegesipun widodari ing darat wonten ing jagat Koko Prabu dalah-dalah jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngono lha iki ngene sambung rapete apa to sababe dene pun kakang nyatakake lawan Si Adi yen to Si Adi kagungan putra angkat Yai Prabu mak ngastina utusan lawan pun kakang yen to kinen nglamar lawan Atmajamu nglamar marang Endang Loro Temon sabab wis ana sak candra etung lungane nggo dina samengko iki putra nata ing ngastina Atma Jendra ing ngastina ya kuwi Resmana Mandra Kumara persasat kaya dene wong edan kaya wong bambung tulut ngulung bareng didangu dening Yai Prabu ngastina ngaku yen to gandrung-gandrung kapirangu kelawan putra nata ing Ndorowati ya kuwi Endang Loro Temon. Mula Kresna praptanipun kakang ana ing Praja Ndorowati sayekti mung kepengin ngabun-bun ing jangan jejawah sonten. Angebun-bun esuk angudan-udan sore ingkang wigati bakal nglamar kelawan Atmajamu Endang Loro Temon bakal ndak dawuhake kelawan Lesmana Mandra Kumara. Koko Prabu nuwun sewu. Sakataing para Nalindra, sakataing para satriya sedaya sampun nyobi anglamar dhateng Atmaja kula pun Endang Loro Temon. Nanging kata-kataipun dipun tampik dening pun Endang Loro Temon. Kuwatos sing manah kula menawi ngantos sak mangkel Lesmana Mandra Kumara menika ngantos dipun tampik dening anak kula pun Endang Loro Temon menapa mboten awon kedadosanipun ing atasipun putra Nalindra Ngastina teka dipun tampik dhateng atmajaning Nalindring Ndorowati mongko nyatanipun menika namung amnak pupun. Lah iki tak jaluk Yai Kresna budidaya tegesipun budidaya kados pundi sira Yai minangka dadi wong tuane Endang Loro Temon mestine iso mbujuk lawan Endang Loro Temon dibujuk supaya gelem karo Resmana Mandra Kumara ngeling ngono
yen to Lesmana Mandra Kumara kuwi besok gemanti ke Prabu ning Kyai Prabu Duryudana. Yen to Kyai Prabu Duryudana wis lengser ke Prabon saka negara Ngastina, tanana liya kejaba amung Lesmana ingkang bakal nampa kamukten sakwutuhe negara Ngastina. Ateges yen to nganti ndang loro tempo niku mengko sadi garwane Lesmana tan wurunga dijunjung derajate ndang loro tempo. Ing atase mung anak pupon wae besok bakal cinadang dadi prameswari ana negara Ngastina. Apa ora jeneng Kyai Prabu ki padha karo dijunjung derajate ning Kyai Prabu Duryudana ing Ngastina. Kaka Prabu, kula nuwun sewu. Tiang nambut silani ngakrami menika mboten waton jodhoaken ngaten kemawon nanging tumrap kula wonten petanganipun. Oh sik. Petangane wong rabi apa? Ngibarate tiang keplok menika kedah asta kalih. Menawi keplok namung asta setunggal menika mboten badhe saged lumampah tegesipun keplok asta kalih kala wau. Temanten putri tresna kalian temanten kakung ingkang kakung tresna kalian ingkang putri menika tegesipun keplok asta kekalih ing sak mangke menawi nambut silaning akrami sak mangke badhe pinardawa kamulyanipun ing ngangka kalih inggih menika gegaranipun seneng seneng inggih krana seneng menika kinaya gegaran ingkang kukuh bakuh seneng utawi tresna. Manten kakung tresna kalian ingkang putri, putri tresna kalian ingkang kakung. Menika gegaran ingkang kukuh bakuh. Inggih sa banjure. Ingkang salajengipun kedah kenceng. Lho, nganggo kenceng barang. Inggih. Sing kenceng apane? Ingkang kenceng menika tekadipun. Oh, tekad. Iya, terus. Tekadipun kedah kenceng mergi tiyang nambut sanes akrami menika bebasanipun sebaya mukti, sebaya mati. Yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Krana menapa tiyang nambut silaning akrami menika mangke wonten ing margi menawi kesandung kesrimpeting lelampahan menawi boten kenceng tekadipun tartemtu badhe mandeg wonten ing margi Kakang Prabu. Wah, bener, bener. Ning tumrap aku perkara kuwi ora usah dadak. Didadekke bab nggone si Adi bakal duwa keparenging Kyai Prabu Duryudana nggone mala kramakat majani pikantuk endang loro temon. Kakang Prabu, nggih. Menapa sak mangke rawuh paduka namung piyambakan? Ora. Malah mengko pun Kakang wis nganti lawan Lesmana Mandra Kumara. Bapa Durna ing wis sago dadi naib. Bakal mulo kramake Lesmana Mandra Kumara kalani loro ireng utawa si loro temon. Yen nganti mengko iki Kyai Kresna maringake manten lanang bakal tak unggahake ning Datulaya. Yen perlu ana ing kene sisan didhaupake Lesmana Mandra Kumara karo endang loro temon Kyai Kresna. Ratune Ratu Tama pati patilino pranayaka tyasraharja panangkare becik-becik parandene tan dadi talyasing kala bendu malah bangkit makin andhadra rupeto kang reribati Oh, Kakang Pati tuwuh wonten timbalan sinuwun. Metuon jaba. Merepekono papan lenggahing Bapa Durna lawan Lesmana Mandra Kumara. Ingkang padha angrantu ana ing bangsal pengrawit. Adrana supaya tindak munggah ning Datulaya. Nuwun ngestaken dawuh kemarang supir saking Pasewanan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Pati tuwuh.
Toto trapsilaniro ngaco maken astariro kale astaniro kale pisan yen ngandika magawe pranto yen ngandika magawe pranto Batara wayah Batara jagat Koko Prabu nggih ngantos kawontenanipun kados mekaten Lesmana Mandra kumaranggenipun gandrung kanana anak kula inggih menapa ning gendang loro temon wis kagih jajal sawangen apa sira yayi ora mesake karo kahanane ing atase Lesmana Mandra Kumara kuwi anak ratu kuwi putra Nalendra lah kok sandangane teng srembong kaya ngono mergo tresna ora klakon sarta katresnane durung iso ditampa dening endang loro temon wekasan kahanane kaya ngono kuwi Bapak Durna oh kula wonten maring adawu mesinipun Bapak Durna menika ngemotaken kananipun Lesmana ing atasipun putra Nalendra kok ngagem topi hansip kados mekaten menika kawontenanipun kados pundi oh menika menawi dipun elekaken nesu kok nggih menika menawi dipun emotaken tumuli duka lajeng menapa-menapa dipun tendangi mboten kados kadosa putra Nalendra ing negari Ngastina kula menika ngantos bingung momong datang wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara oh niki wau pun ngententeke dhuwit ora karu-karuan apa-apa ditukoni wonten alun-alun negari Ndarawati sing kira-kira Ngastina ora ana dituku mongko lajeng tumuli badhe dipun beto wangsul wonten ing Saroja Binangun menapa kula menika wong tua kurang anggenipun ngomong datang putu kula pun Lesmana Mandra Kumara mekaten bapa iki nggih Lesmana Mandra Kumara atmajaku bocah bagus padha kanthi rarejo sak praptaniro Lesmana Mandra Kumara nunamit pasang Kalimantabe tinebekna ing iladune dumawaing tawang tawang siwa siwa kresna kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo wonten ngarsa maduka wa siwa kresna kresna sinayang manggelung jagat dewa Bathara iya nggih tak tampa pangestuning wakmu Ndarawati tampanana kula pundi engga jimat paripe dayana nang kasantosan iya kowe kuwi ngucel-ucel apa tangan kok ming tok ucel-ucel sabun anak ratu kok ngucel-ucel sabun ngarepe piye sanget anggen kula kepengin lan kumacelu pinanggya kelawan gegantilaning ati kula inggih menika endang loro temon kulon praga endang loro temon kulon praga temon menika rak kulon praga kuwi atmajaku atmajaku wanita atmaja putri ingkang wewangi endang loro temon wah piye
Kula nyuwun daup. Kula nyuwun daup po. Karo sapa? Saontene. Oh, konjur sanane iki kepiye? Aja sanane Lesmana, matura karo Wak Mendrawati yen kowe pengen daup karo Endang Loro Temon. Kacarios Wandarawati kagungan putra angkat. Pawestri anggenipun mendhet wonten ing panti asuhan. Ora ana ing panti asuhan nanging nggonku nemu ning sanggar pelanggatan. Sir kula matur ngoten. Sanggar pelanggatan negaring Darawati naminipun Endang Loro Temon. Bener. Lesmana wonten dawuh apa sira wis nate ketemu karo Mbak Yumendang Loro Temon? Pangestunipun dereng. Lah kok iso tresna kuwi kepiye? Kula niki wong ngene katok. Rung tau ketemu ya pokoke tresna. Nek apik ya digaruk. Nek elek ya ora sida. Wong kula niku anak ratu, kula niku putra ratu. Putra ratu negari Ngastina kula duwe wenang, kula duwe Purbawasesa. Nek kira-kira kula mathuk karo Endang Loro Temon ajeng kula daup, nek mboten ya ora sida ya ora apa-apa. Lesmana? Wonten dawuh wa. Kaya aja jejereng wirang karo wakmu Mandura. Aku tekan kene iki diutus karo bapakmu supaya nglamarke Endang Loro Temon. Sing wigati Endang Loro Temon kuwi aja tok tampik. Wujude kaya ngapa tampanen. Wujude kaya ngapa ditampa mergo iki kowe tekan kene iki didhawuhi karo wong tuamu ndereke karo wakmu ing Mandura. Aku ingin kajibah nglamarke Endang Loro Temon. Nek nganti Endang Loro Temon kowe ngerti rupane dur tok tampek sing wirang aku dudu sapa-sapa. Aja kaya ngono ya putu. Ditambah ya putu. Mengko nek kowe ora gelem kek nombahmu ya putu. Ditampa Endang Loro Temon ditampa. Nggih. Kowe wis tresna? Sampun. Lahir batin, lahir batos. Wo. Ngene. Ngono. Kowe tak kandhani yo. Sing duwe wewenang tumraping Endang Loro Temon kuwi dudu awakmu Ndarawati. Nggih. Ning Endang Loro Temon dhewe. Disronta sawetara, mengko anakku tak tantingi. Yen mancen anakku keduga sarta gelem ladeni, aku ora bakal wegah sarta ora bakal awel maring akad majaku kelawan sira Lesmana Mandrakumara. Nang yen to mengko anakku ora gelem ladeni, kowe aja nganti lara atimu gedene, aja nganti darbe tumindak ingkang nalisir saka angger-anggering kautaman. Lesmana sendika ngestaken dawuh ning saking panginten kula ketoke kok kula cocok. Mergi kula pun tau ngerti fotone Endang Loro Temon, ayune ora jamak. Mripate lindri-lindri. Nuwun sewu tutuke gendhewa pinenthang. Men sempal apa piye? Lambe kok gendhewa pinenthang. Lembeane merak kesimpir rikmane nganti ules janges kaya grojokan. Mongko nuwun sewu pakulitane kuning lumer kaya santen. Duh aduh. Kula niku nek nyawang pasuryane Endang Loro Temon niku sasat ati kula wis ora kuat. Jarine durung nate ketemu kok iso ngerti pasuryane anakku Endang Loro Temon. Pon ping papat kula niki ngimpi ketemu Endang Loro Temon sepisan nalika semanten kula wonten ing pasumpenan nedeng tengok-tengok wonten ing ajeng kasatriyan dumadakan wonten satunggiling putri mawi kebaya biru gen pundhak enten uwuhe. Ledang-ledang terus kula takoni kowe sapa nduk ngaku nami Endang Loro Temon
Lah karepmu ngopo kok tekan kene? Niki teng impen lho, Wo. Iya, iya. Kula meng cerita. Iya, iya. Kula kepengin suwita kalian Raden Lesmana Mandrakumara sakal kula candhak tangane. Kula gandeng lenggah wonten ing dampar kasatriyan terus kula tanting nek kowe seneng tenan karo aku ya seneng karo kowe. Bar ngoten terus kula jak teng jero kasatriyan kula kandha karo Endang Loro Temon. Endang Loro Temon, kasatriyan semene gedene iki tekmu kabeh. Kae kreta kencana pirang-pirang iki tekmu kabeh. Aja nganti duwe rasa wigih ring-ring apa kok kabeh tak keke kowe, waton kowe dadi tekku. Endang Loro Temon boten semaur ming dungkluk kalih guyu ujaring para sepuh wong wadon niku boten tau gedhek karo antuk anane ming guyu kalih nangis. Nek nangis niku wegah, nek guyu niku purun cetha, nek Endang Loro Temon purun kalih kula. Boten sronto rasane ati. Boten kuat nyawang Endang Loro Temon kula gliandang wonten ing patenggan. Sak banjure. Wah. Isin kula ajeng ngomong. Ora popo. Iki nang kene piyai sepuh kabeh. Kula bapa Endang Loro Temon kula tibake enten ing kasur babut. Bareng wonten lap ilang. Impen kula rampung, kula grayak-grayak tak kira Endang Loro Temon teng jejer kula, bareng kula grayai kucing Candramawa. Kucing jaratan keparat. Kucing kula candhak, kula banting jarene wong tuwa nek ngimpi urung tutup kuwi bantale kon malik. Bantal kula walik, tinggine mubal. Terus sare meneh. Sare mleh. Jebul ngendikaning para sepuh menika leres. Nek ngimpi rung tutuk niku bantale diwalek iso diteruske impene. Lah niku nyata. Ning ora ketemu Endang Loro Temon pun ganti wedoang. Ketemu sapa? Bakule mi ayam. Sirsirane Bapak Durna. Hus. Ora sok kaya ngono kuwi to Lesmana. Oh, aku kira tau piye-piye. Alah, sampeyan rasa dadak kumbi rasa sela. Nek sore tuku mie ayam teng lor Pertapan Soko 5, bakule lemu. Sikile gedene ra jamak-jamak. Ya wis ben, wis rasa tok gagas. Mulai engking saking menika, Wo, kula nyuwun kanthi sanget. Endang Loro Temon kepareng kaparingna dateng jasad kula. Menawi wa Prabu mboten marangaken Endang Loro Temon trimah kula suduk salira mboten nyumurupi gelaring jagat miwahe seming rembulan ajeng kula cupet umur kula dumugi semanten kemawon wa. Tansah marpamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winayu ing asepi. Sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana ing bong dereng ngantos paripurna sami mbawacana. Kasaru ingkang nyerpepeh pindha soto metarangan utusan Lengkar Kadempel iku ora petruk semawur kula Bagong dumrojok tanpa larapan kanya cingap kang sampeyan mulat. Thank you.
jagat mesaning Batara. Wayah Batara jagat kok Prabu. Nggih. Dereng ngantos paripurna anggen kula ndangu dhateng atmu.